Birawa Indonesia. Sayang, aku cinta padamu. Ora nyono yen wis asep tekanku. Sebelum kowe wis ono sing duwe aku bingung kok batine. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Abdillah. Cinta pengen aku bumi awan kampo samyo mentali kabeh kuwi lebih hati sayang, aku cinta padamu. Ora nyono yen wis asep tekanku. Sebab kowe wis ono sing aku bingung kok ngene atine. Cinta pengen handueni sewu cara bakal ngakoni. Yen mangkono yo bareng Iki anakku Cahayu. Anakmu. Anakku Roro Jonggrang iki. Oh, ngono kok ngejak rabi aku. Lah, pitekno ngene ya awakmu kudu rukun karo ibumu iki calon ibu. Kok ibumu. Iki anakku. Iki OP
penono sing apik bocah iki ya. Wah, aku gak ngopeni, aku ra sanggup ngopeni. Lho, pitekno awakmu lho wis tak ragani tak tukokne apa? Apa? Mobil abrat. Mobil. Apa kayak mobil sing wapi apa, Dok? Alperat. Oh, apa ibrat to? Alperat. Oh, Alplat, Alpat. Pajero. Lah iki tak tukokne Pajero kan ya wis pas. Panas jebul jero, aku bener. Enak Enek. Matur nuwun ya, Dok. Nggih. Matur nuwun ya, Matur nuwun ya Cahayu. Heeh.